fokus ya. Sugeng dalu Mbak Anggi. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare? Sehat. Wah, alhamdulillah. Ya, ya, ya. Wah, kuwi kebayake tekan dengkul. Anyar lho iki. Heh? Lah yo. Aku ketok piye? Heh? Ayo ketok ayu kok yo wedok kok yo. Lah. Cinderella ne serpeng kok yo ora. Cinderella ne serpeng. Kejem tenan iki tadi. Niki rada galak arep poso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek iki aku ora maido nek iki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye jare aku kalusen apa wis tau ngerti po? Wis kok. Meruntus ora kalusen. Sejatiku. Iso aku ngerti. Arangsa ngasuh luwe dhisik ya nduk ana ing wayah limbukan iki karo awake dhewe uga ngaturke ujub apa sing dadi wigatine sartane dalam rangka apa mengiki iki awake dhewe ditimbali sowan ana ing kene ya mak heeh mengiki awake dhewe sowan ana ing ngendi mengiki ana ing sowan ana ing lalatan ana ing makam Sunan Pandanaran ya mbayat Klaten kene ya nduk ya
pasé ana ing lalatan pasé ban ngene. Oh iya, Mak. Heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa upama wondene bengi iki nimbali kelawan awake dhewe. Ya. Wondene acara iki diadakan rutin, Nduk. Ya, saben taun. Ya. Acara apa, Mak, kuwi, Mak? Kuwi acara Haul Agung utawa Sadranan Sunan Pandanaran sing diadani nalikane wanci sasi ruwah. Oh iya. Ruwah kuwi tegese ngluru arwah ya, Nduk. Iya. Mula sadurunge poso, sadurunge Ramadan iki akeh para warga masyarakat ing ngendi wae ya ora ming ning kene, ora ming lan nglalatan bayat Klaten kene. Nanging sak kiwa tengene awake dhewe ning Gunung Kidul kono ki ya akeh sing padha nganakke tradisi haul utawa sadranan ngluru arwah lan sak piturute kuwi akeh banget. Iya, Mak, heeh. Lan ugi gandeng dalu punika menjelang bulan Ramadan kula pribadi miwah sak kanca rombongan Ansor Laras menawi kathah kalepatan kathah kekelentuan kula nyuwun agunging sesamudra pangaksami kula nyuwun pangapunten awit menjelang bulan suci Ramadan menika kula lan panjenengan sami sedaya kemawon sedaya umat muslim muslimin wal muslimah menika badhe dipun lebur dosanipun. Amin ya, Mak. Mula sesuk poso iki janji ana sing WA aku info haik Mak totok sirahe. Oh iya. Poso iki wancine golek ganjaran sing sak oke-oke. Iya, Mas Galuh barang kuwi nek janji WA aku tak tonyo ya. Ngomongnya lagi promo apa? Iya, Mak, matur sembah nuwun sanget ya. Lan derek mangayu bagi awit sampun kaleksanan para warga ing laladan Pandanaran mriki ya. Sedaya sampun sami kelampan ngawontenaken Haul Agung utawi sadranan Kanjeng Sunan Pandanaran ya. Muga-muga kabeh warga ing laladan kene ya pikantuk berkahe Kanjeng Sunan Pandanaran lumantar saka Gusti Allah ya, Nduk. Amin, Mak, heeh. Lan kabeh bengi iki para bebakulan para pedagang kabeh bengi iki sing melu nyekseni rawuh ana ing kene muga-muga pikantuk ganjaran pikantuk rahmating Gusti ya, Mak, pikantuk berkahing Gusti lumantar bengi iki gelar kelir utawa dicara ana ing makam Sunan Pandanaran kene ya, Nduk. Iya, Mak, heeh. Ya pancen ngono, heeh. Kowe mau rak ya wis sowan munggah merana to, Mak. Oh iya, aku mau ya wis merana. Ya. Alhamdulillah mau dikancani diderekke karo pepundhenku Mas Roni Adi Wagimen. Iya. Heeh, kowe ya mlaku munggah tangga. Ora, Nduk, aku ngojek. Oh iya, Nek munggah tangga teol. Ya. Iki sesi lo sewengi ya mergane. Iya, Mak, ora apa-apa. Banyak cara untuk menempuh banyak cara untuk mencari pahala ya, golek berkah rahmate Gusti. Tur ya sasi ruwah iki mesti kene rame, Nduk. Ya, ora usah sasi ruwah kae mesti cetha rame terus ya. Para rombongan peziarah-peziarah saka wis laladan ngendi wae Jawa Timur saka Sumatera wis luar Jawa akeh banget, Nduk. Ah iya, bis-bis gedhe iki nganti tumpek blek. Ya. Kadang kalau aku sok liwat kene arep dolan ning bayat ning wedi kana wae nganti gentenan jalure mergo ya dienggo mlebu metu bis kuwi. Ah iya, Mak. Wis saiki wayahe syukuran suka marwata suta. Ya. Gogojekan guyon pari kena sembur-sembur ula, sembur atas. Ayo sembur-sembur atas. Ya. Iki luwih dhisik ngaturke panuwun. Ya. Ana ngersane para pengurus makam Sunan Pandanaran wonten ing dalam rangka utawa acara sadranan utawa Haul Agung Sunan Pandanaran. Ya. Ngaturaken panjenenganipun Bapak Penasihat, yaipun Bapak FX Suripto. Ya. Ugi pelindung panjenenganipun Bapak Kepala Paseban, Kepala Desa. Kepala Paseban, Kepala Desa. Ya, Mak, heeh. Ngaturke panuwun rikala semana nimbali kelawan awake dhewe sing rawuh ana ing
ngubuki awake dhewe ya para warga ing kene perwakilan karo jane Bapak Kepala Desa utawa Pak Lurah. Iya, heeh. Iya ngatur kowe panuwun. Ya wis luar biasa pokoke. Iya. Mboten kata lumpen ngaturaken panuwun dumateng Bapak AL Eko Triraharjo. Iya. Bapak Ketua Panitia njaluk Bapak Bandi, Bapak Bendahara, panjenenganipun Bapak David Sleng. Oh iya. Pak David ki sing endi? Kae mau sing wah piyayine sangar. Iya. Kaya vokalise Avenged. Oh iya. Mau lenggah ning transit kono. Oh iya, njogo panganan ki men ora dintekke piyaga ki kepiye carane. Oh iya. Ya kudu ngono. Panjenengan luar biasa tenan. Iki mau sore aku sak kanca piyaga wis padha maem ning kono, ning transit iki para lenggah, para penonton ya diparingi daharan. Ya luar biasa, Mak. Wis pokoknya berkah barokah mengalir kanggo para warga lan kanggo kabeh sing rawuh ning kene ya nduk. Allahumma amin. Ya ma amin. Heeh. Ngaturaken panuwun biarpun Bapak Rosid Munadi, Pak Sekretaris iki ya klebu sing rawuh ana ing apa gubuke awake dhewe ya nduk. Ya. Pengurus yang lain wonten Bapak Giono lan Bapak Yudi, Bapak Purwanto, Bapak Wawan Sanuri. Mewah sedaya kru malam wonten ing kompleks makam Sunan Pandanaran. Oh iya, Mak. Iki ngaturke salam-salam kanggo warga keluarga besar ana ing laladan Pandanaran Mbah Yakene. Iya, ngaturke panuwun Pak Lurah, panitia sedaya kemawon Mas Kakak Sleng. Iya. Tindak ten gubuk kula matur sembahanipun sanget. Ugi ngaturke panuwun kanggo paguyuban Pandakyu pandemen dalang Ki Yusuf, semoga sukses dan sehat selalu. Ya Mak. Salam kanggo warga ngunut jero legi uga nduk. Ya uga kanggo keluarga besar Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul ngaturke panuwun. Uga kanggo pamirsa YouTube live streaming, mugi tansah sami sehat selalu, sedaya lancar rezeki. Ya langsung wae iki ana pamundutan nduk. Ya saka sapa, Mak? Saka Ude Kambing Mara Mulya, nyane Pak Mulyanto. Nang pidalem ana ing Piyungan Bantul, nyuwun pepeling saweripun 100.000 matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Ya. Ayo iki ngaturke hubul waton luwih dhisik. Ya, gandeng mengki sowan ana ing laladan kene. Ya, ana ing makam Maulia. Ya. Waliullah wae luar biasa iki, muga-muga berkahe mengalir terus ya nduk. Iya, Mak. Heeh. Monggo subhanul waton. Mas, ya Mas. Wahai tanah airku, cintamu dalam iman.
pun. Ya. Alhamdulillah wonten ing bengi iki mau sore diparingi udan ya, Nduk. Ya. Ora mung mau sore ket mengawan kaya mak ya. Ya ngruwis iki ya pancen wajar. Ya. Iki usume wong udan iki melingku ya kanggo kabeh wae, kanggo kanca-kanca sing ati-ati. Ya. Dalane lunyu iki kadang kala akeh. Wong sing do kepleset omongane dhewe. Oh iya. Apa iya kuwi tenan kuwi? Iya. Wah, usum udan kuwi nek ora ngati-ati tenan, wah kepleset omongane dhewe. Iya. Iya, mah. Iki ana ngaturke pamundhutan ana layang saking Mas Sandi MC Pasungan. Nyuwun gubuk asmara matur sembahanipun. Ya. Sawere endi iki? Paling yo transfer ya ora apa-apa ya arep Ramadan ki aku ora ngawek karo ora ngarep-arep saweran. Ya. Ya panjen bener kudu okehi ngibadahe ya ngibadah lumantar budaya lan apa wae. Heeh. Ya. Mula duit ki nek aku pribadi ya ora eman kok, Nduk. Ya. Mergo kabeh bondone awake dhewe ki udu darbe awake dhewe. Ya. Ning darbe Gusti Allah Kang Maha Kuwasa. Kuwi ya kabeh ya sing ana kanugrahane awake dhewe saiki ki awake dhewe dituti dititipi. Ya. Sok kala mangsane kon balekke ya dibalekke. Iya, mak ngono. Heeh. Mula wis aja kuwatir to ameng urip ning donya kok digawe repot. Iya. Ayo kudu sing kepenak digawe kepenak. Ya. Nek natine nandang susah ya digawe seneng wae. Nalika arepe atine agek susah dinggo mesem. Ya. Ning nalikane lagi ratine krasa seneng entuk kebungan ya aja eling nalikane aja lali lan kudu eling nalikane kowe susah. Ya panjen kono. Aja eling iki kon lali apa biaya cangkeme ya kleru kok Nduk. Iya. Ora apa-apa mak kleru-kleru. Iki ayo sak urunge ngaturke lelagon-lelagon sing wis mlebu ana ing request. Iya. Luwih dhisik ngaturke ya selawatan sik ya Nduk. Iya. Ana selawat apa mak? Selawat Wali Songo. Ayo. Ditabuhi iki mambengi latihan sewengi ya Nduk. Iya. Tenan latihan ket awan tekan wengi iki sing di anu meng rong tembang tok. Ora bae. Masale aku tekan kono ki wis jam 09.00. Bu. Dadi aku tekan kono ki wis do latihan selawat Wali Songo iki karo lagu siji nek apa aku ra dong judule. Oh iya. Sing tak dong iki anggere lekas uyon-uyon ki meng tero-tero-tero ning krutik-krutik. Ora saiki ana anyar neh kok yo ngaya. Iya. Ora apa-apa ya. Iki kancaku, ya kancaku kancane awake dhewe ana sing age cekot sirahe. Iya. Mau isik kembeng-kembeng kok ora. Iya. Didongake muga-muga sing sirahe lagi cekot Mas Juang muga-muga tinggal potol cekote. Mumet. Ora kok potol sirahe. Ngawur ora. Ya, monggo. Selawat Wali Songo, Mas. Bar tak nyumet udan sik to. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Sunan Masun Negeri Muhammad Ain Mulyan Kiri. Sunan Bona Maulana Maklum. Sunan Penyelan Dan Kosin Sunan Kali Togoran Dan Cahit. Sunan Muria Sunan
Rasulullah salamun alaihi. Diatur ke ya loro tembang solawat ya nduk ya mahai ke maca layang ya nyuwun gending susi deman sing nembang Mas Galuh ken sing saya Mas Dalang nek mboten saya mang lereni leh dadi panjak oke saking sanggar seni langen budaya Klaten ya matur nuwun. Ayo iki ngaturi jumeneng Pak Lurah. Ya. Supayane tindak ana ing panggung ya, Nduk. Oh iya, Mak. Heeh. Amot ora nggone. Ah, wis ora amot diamot-amot ge. Iya. Margane sindene, sindene dukun linggo sing anu tertata wae do teng telecet. Oh iya. Ora ya, Mak, ora ngono. Mau dadek kamar mandi wae sindene. Ya ora apa-apa. Mangga Pak Lurah dipun anu apa tindak panggung tak bukanane celuk ya Nduk ya katon lembeane meraka simpe ya
mboten kersa. Ora kersa panjenengane. Oh nggih mboten napa-napa. Sinaosa Pak Lurah mboten jumeneng wonten ing panggung, nanging lenggah wonten mriku-mriku sampun jumeneng ketingalipun Pak Lurah. Ngawur jangkeme. Ya. Mboten napa-napa. Iya. Nyuwun pepeling saking pepunden Mbah Sumar Gunung Kidul nggih matur sembah nuwun. Ya. Ayo dipinangkani siji-siji nduk. Ya. Iki mau ana sing pamundutan dhisik dhewe saka Pak Mulyanto. Oh iya. Pepeling uga dikersake. Ya. Saka pepunden Mbah Sumar Gunung Kidul uga ngersake pepeling. Oh iya. Diaturi ya, diaturke ya, Mak. Heeh. Dipinangkani wae. Ya. Iki bendi bawani karo Mbak Niken. Oh iya. Niken Salitri Udu. Iki sok senengane kok ora. Mbak Niken Asia Bendung. Oh iya. Bendung apa? Bendung rezeki. Bendung semena. Mangga Mbak Niken bawani. Rukone Islam. Mbak Niken. Dalem. Aku arep takon. Pripun? Iki kebaya sapa sing jahit? Lah pripun? Ora aku takon. Kok kaya bakul jamu. Jenengan ira gaul kok bakul jamu. Lah kaya apa? Taplak meja. Saya. Iki saka taplak apa bahane, Mbak? Mboten. Oh, ya apik-apik ngene kok saka taplak ora. Cantik-cantik ngoten kok. Heeh. Enggak, iki jenenge motife modang, Nduk. Oh iya. Modang nggih, batik modang. Batik modang. Ning iki dibordir kae kok dibordir di dipayet. Iya, wah, kowe iki ora dong pakaian kok sok nyangkem ora. Aku ya mung urun rembug mbok menawa bener ya ta. Ya ngene-ngene karo sinau. Awake dhewe iki ya ditimbali rene iki ya karo sinau. Awake dhewe iki cah belajaran kok ditimbali mrene iki ora ya kanugrahan, Nduk. Iya, Mak. Heeh. Lha, Mbak. Kang Lima. Kang Lima. Puniki. Katin, Mbak. Aja pada ditinggalke rukun lima. Apa sing muni pacitan ngono. Ayo jan gathuk jane. Pacitan rung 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 buak. Wong utunggone kok nggih dilebokne lho. Terangi. Gak. Tapi kok ya pas ya. Senengane kok ora. Ya. Niko sahadate sahadate nanggung angka siji kang angka loro salat dene dene
Ramadan. Ramadan nindakno poso. Rukun Islam sampurna. Go Mas Roni, tak keling tak? Ya. Oh, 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 oh,
Ya. Matur sembahan pun. Ya, maaf. Iki mau ngatur ke pepeling wis diatur ke yonduk. Ya. Iki ayo ngaturi jumeneng para sinden. Oh ya. Seko sing klasik dhisik. Ya, seko ngisor dhewe sing sisih kulon dhewe yonduk. Oh ya, sing cerak gentir. Ah. Ana mbane Mbak Anggi. Ya. Diaturi jumeneng ngaturke tetembangan. Ya. Ana ngersaning para warga. Ya, Mak. Heeh. Ayo Mbak Anggi jumeneng Mbak Anggi sepati, Mas. Ora apa-apa kecantol, kecantol tangane. Wong ki nek urung BAB ya ngono kuwi. Iya. Heeh, aku reti kok keket mau ngempet janjane. Ha iya. Dadi rapa ya. Bat anu ngaturke kula nuwun sik nang ngersane para warga masyarakat. Masyarakat Pandanaran. Nggih, aturaken kula nuwun sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat Pandanaran. Nggih. Sugeng Paseban. Paseban. Oh, Paseban. Pandanaran iki kompleks makam Sunan Pandanaran ngono. Ya aja nyalahke aku ya kleru ora. Nggih. Iya. Warga masyarakat Paseban. Paseban. Sugeng mirsani. Nggih, ya. Waalaikumsalam. Lho kok kemalih iki kon salam lho. Oh nggih. Ya, kene iki Paseban. Kulon kono kuwi agi Pandananan, kidul kono Mbogem. Apal jenengan? Hah? Apal. Aku kecilik nang Klaten yo. Oh. Ngopo? Hah? Ngopo? Urip kok. Ngaturke menapa? Anu monggo. Sing dikarmenane napa? Kajenge warga mriki pirsa Mbak Anggi iki nek nembang iki sing khas iki ngono kuwi. Sing paling tresno mawon. Kadung tresno, oh nggih. Nggih. Langsung ke mawon nggih Mbak Anggi. Nggih. Lamat wus katon. Ya. Lamat wus katon
Se iki nek tembang-tembang langgam nduk. Oh iya, terus kaya nek andinge Mbak Anggi iki ana Mbak Niken ngono kuwi. Kuwi ngese sing lagu-lagu seragenan sing temane loro ati. Loro ati ngono kuwi. Sok galau. Terus bangsa garwane wong liya ngono kuwi. Terus sambung wanci dalu. Wis pokoke iki sing jan kuru sesi deman ngono-ngono kuwi. Nek Mbak-mbak niken iki ase kuwi gubo kasmara. Wis pokoke Mbak niken iki jalure penyelintutan kabeh. Oh iya. Tenan kuwi manten. Nek Via, Mbak Via kuwi sing genrene hard rock, apa hardcore. Metal ngono-ngono kuwi. Heh. Iya mah. Terus nek Mbak Yanti ngono kuwi sing selawat-selawatan. Ya. Kuwi tenan kuwi masalahe kuwi. Dhisik. Kuwi dhisik iki melu grup Adro. Oh, ngono. Pondok lulusan pondok. Lulusan pondok kuwi. Genduk denok lak santri lulusan pondok. Lah delalae entuk rabi karo santri peko. Mulane Mbak Yanti kuwi rabine iki lulus SMP terus rabi. Oh ngono. Ora. Ora reti aku. Kelainan. Kelainan ya. Iya, heeh. Iya kuwi nek Mbak Yanti kuwi jan, heeh. Dhisik melu grup Adro kuwi nyekel kalon nduk Darbuka. Weh, mau wedok dhewe liyane lanang kabeh. Jaman-jaman SMP. Terus metu ya mergo rabi kuwi mau. Iya, mangga Mbak Anggi dintekke, Mbak. Pacar.
matur nuwun Mbak Anggi ya, sik lenggah. Iya. Aku esok poso ora rencana arep wayangan 3 jam ngene. Ya iki insyaallah rencana wis del, Nduk. Ya. Kuwi sambatan dadi yoga ora kena ngarep-arep bayaran. Ya. Ngibadah budaya ki ngono kuwi. Ya. Terus iki teruse Mbak Niken. Nah iki mau sing tak omongke jalur penyelintutan iki mau ya. Iya, Pak. Tapi ini ada yang ngeresaknya garwani wong liya sing nembang Mbak Niken kapan? Nah, ini awak dewi sowan ada yang dalamnya Gus Miftah ya dia turu jumeneng Mbak Niken sepotnya toklik bu eh, sana rumpah ya mangga. Sepati kaya ngene iki. Ngono kudune kek ngremo tarang iki tak ndren. Galane gur cendhek kok. Sepate kurang dawa. Kurang dawa. Kurang dawa. Kurang. Ah cendheke suwe kok. Lah ora ngono kok. Cendheke sak gelas. Nggih. Nggih. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam. Atur salam-salam sik nggo warga kok yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lho iki mau le latihan salam sekesuk lho iki. Nggih, ngaturaken kula nuwun, sowan wonten Paseban Bayat, Klaten Bersinar. Nggih. Acaranipun Haul Agung, wayangan bener wayangan, wayangan dalam rangka Haul Agung Kanjeng Sunan Pandanaran wonten ing makam Sunan Pandanaran ngaten menika. Sadranan iki lho Mbak ana radong. Haul Agung apa kono radong mesti sampean. Lah napa jenengan ngerti ora aku? Aku ya ora ngerti jane. Ya wis kaya sadranan ngono ae ora. Aiya. Nggih. Diaturke lagunipun apa menika? Garwane wong liya iki minangkani pamundutan iki lho Mbak niki. Oh, pamundutan sing kaya sinten? Kan wingi WA liwat jenengan. Sing pasane nganu kae lho. Eneng gone Gus Miftah kae lho. Oh, nggih, dipinangkani sak menika. Iya, Garwane wong liya cocok nggih, Pak, Bu? Oh, kae sing cocok. Lah sak karepmu nek kuwi. Iya, enggak Mbak niki. Nggih. Ayo Mas Gimbol. Yo, hai, hai, bangsa negeri, yo, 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 yo,
ora tanggapan. Le latihan wis wong. Lah iya to. Seneng to kanca-kanca. Oh, lah seneng. Iki kono saweran to, Mbak. Sithik kene iki engko tak dum. Didum. Karo tangga teparuku. Aku iki ngene iki ngetes ketulusane kanca-kanca kira-kira tulus melu aku. Bab saweran ku ora dipikir banget banget. Nek masalah duit ya ora iso. Berarti melu aku ki mung sak dit, ngono. Lah ya nek ora dibayar ya. Hai. Heeh, ora apa-apa. Eh sesuk suwe-suwe ora ya iso mikir, Nduk. Oh iya. Kandhar nih kok. Iya. Heeh, kowe iki. Ndak Mbak. Ndak mampu. Neng apa selira kiwa panggung iki tirene anu Mas nyuwun tulung dicepot mah dibuka mawon mah kajenge ketinggal ya mah heeh heeh ha engko tak tukune nggih matur nuwun ya nek pancen nek wargane kene iki pancen demenake nduk gayeng-gayeng ya golek srawung ana ing kene iki wah kepenak banget ya
matur nuwun sederek-sederek banser ugi rawuh. Ya, Mak, heeh. Iki maca request sing lumantar WA, Nduk. Iya. Nah. Dari Pak Karyanto iki WA aku. Ya. Mas Dalang derek request tembang ninggal katresnan. Kalian jenang gula ingkang nyanyi Mas Dalang wong nggih. Kagem sedaya kru makam Pandanaran Bayat Klaten mugi dipun paringi selamat dunia akhirat. Amin ya robbal alamin. Dari perwakilan kru makam Manyul Pak Ongge. Iki sing ngresake apa sing request iki WA Mas David Bikam. David Sleng, heeh. Apa engko Mas Sleng arep nganu nembang dhewe kon nembang terlalu manis apa virus ngono. Iya. Heeh. Diaturke siji mbaka siji ya, Nduk. Ya. Ki ana WA saka pepundhenku Mbogem. Sapa? Mas Uluh. Ya. Mengiki rawuh ya lenggah neng buri kelir mang. Oh tak aturi neng munggah rene we malah gure neng buri kaya. Iya. Iki request galuh kok nyanyi oke Mas ndika dawuh. Lah yo ki mah ora ya ana sing request kok nyanyi sesi deman. Ya, iki tak ngedeke lah iki sing genrene hardcore metal. Ya. Iki nek ning Gunung Kidul terkenal gendone Pasar Argosari ya iki, Nduk. Apa ya? Hai sanggre kuwi terus karo Mas Juang wes menguasai pasar. Ayo Mbak Via jumeneng jeruk kartun. Selamat malam bos. Malam. Oi. Nah. Pripun? Wah, iki medeni tenan, Mbak. Iya. Kae dikon ngopo kae? Kon nyapu makam kok lho. Ya wong ana wis kaya ngene kok kon nyapu makam. Lah piye? Hah? Mau aku tekan kene to wis darani bakul aku. Sopo sing ngira bakul? Sing jaga ning ngarepan mau ning nggon gerbang. Aku ya. Lah kaos kakinan nganggo sepatu kok ya. Kaya ngertine bakul. Ora, lah rumahku aku ki ya wis dandan ayu yo anu. Ketok moblong-moblong ngono. Lah kok ditekoni? Ajeng ten pundi, Mbak? Ajeng wayangan kula, Mas. Niki pundi nggih anu transite masuke pundi? Aku ngono yo anu ki. Terus sing arahe. Lah disauri. Lah ajeng napa Mbak wayangan ajeng dodol napa? Waduh. Apa leh ku dandan ki kurang kepiye ngono aku ya rada madeg ngono ne ya wis. Mane bronjongmu ki duk nosek nek arep mangkat layangan iki. Bar golek pakan bronjonge ra duk. Lah ya karepku sisan kok ya le. Paling ora ki mangkat layangan ning ya ning kene ya payon ngono. Oh ngono. Payon ning apa? Le maling. Ora biasane nek apa kancaku ki sing kru-kru angkat-angkat iki lho. Iya. Sok sok nggo montor dhewe sok nggo bronjong iki karo ngarit ning lor gunung kene. Oh, ngarit di mana? Ya wis daerah lor gunung iki biasane sok do ngarit ngono kuwi. Oh, ngarit Kolonjono ya? Iya. Yang gatel-gatel itu ya. Iya. Oh ya, ini apa ini, Dek? Endi? Ini enggak. Ora jane iki aku ki kon ngopo? Aku ki karepku ki ya nganggo basa Indonesia men. Ora sangga iya. Lah ya kan urung mesti sing nonton iki basa Jawa kabeh mbok menawa nek ana sing ayo ning ya wis logat Gunung Kidul kabeh momo. Papa, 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 mama mau pamit dulu ya. Mama mau tandur. Mama mau derep dulu. Mriki nggih enten nggih, derep nggih enten e. Ayo. Ayo apik. Eh,
guyu sing ngono kuwi malah sing menjual iki sing ngono kuwi teh sing marai payu iki kuwi. Ayo. Atek ngejan. Oh ya. Ya dolen ora apa-apa so karang ya ora ana tanggapan. Enak kowe iki. Oh enak to? Oh ya enak kok. Nggih, Mas Dalang. Heeh. Napa niki, Mas? Anu kon ngetokke kula. Ora iso ora duwe. Kowe ya neka werna wae. Eh, napa niki? Apa kon koprol apa kon piye? Ah nek koprol gelem ya koprol ayo. Lah nek ya ibu. Oh, ibu iya, heeh. Pirang-pirang ibu? Hah? Arep ibu pirang endrong. Aku mau wis ibu ning kono mau. Oh ya ora aku mau jikok ndok loro ning menengo wae. Lawuh-lawuhku loro mau. Ya ora apa-apa. Nggih, napa niki? Hah? Napa? Jajal lamunan, Mbak. Oh, lamunan. Oh. Iki, iki le latihan sewengi gara-gara sing jaipong. Biasa. Nek sing jaipong ngono kuwi jaipongan, oh ibu e nyuwun jaipongan ke ya kan jaipong sampean berarti apa kulo sing jaipong lagi mas suluh rawuh kulo ke apa lagi harus disuluh apa kue pengen salaman ya oke komen rotok piye ngono lho eh lagu nyanyi tak ning kene Mek ngersake niki rondo Mas Ulo. Iki rondo niki. Rondone sapa? Ora kok. Aku nek ngomong ngono ki nyemoni lho, Mbok Dong kowe. Eh aja, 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 aja. Lah piye? Ora kuat aku. Lah piye? Nek rondo ki gor siji. Heeh. Repot. Lorone? Ya nek anu berdua kan enak. Sido ora kowe? Kepiye? Sido ora. Mbok nek kene iki. Iya. Nggih, berarti dicoba lamunan nggih. Lagu baru. Heeh, nganggo anu sik ral. Iya, monggo. Dindingane Mas Bos. Pindosa. Iya. Pindosa mutra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu Thank you.
Matur nuwun. Matur nuwun. Piye arep njaluk saweran pira? Hah? Arep njaluk saweran pira? Eneng po? Eneng kok ya. Ya lumrahe. Iki kan garapan anyar, iki ki angel, iki ki kanca-kanca mburi iki ya paling ora ki ya rata-rata ngono. Rata? Rata no. Ya kinya iki. Iki enek 100. Iya naik satu sagian. Oh ngono. Lah apa dinto sik wae apa piye? Hah? Gek mengkole ngene. Digapake sik. Dinto sik. Dinto kepiye ta? Bahasamu iki jan ora genah tenan kowe. Ya men bahasaku kok. Piye iki? 100. Heeh. Ikhlas ora nampane. Ikhlas. Ya wis nya. Iki saweran apa bayaran? Iki saweran nek bayaran. Oh saweran. Bayaran semene mesti ndang mulih kowe. Lah saiki wae pas arek budal aku. Matur nuwun ya, Le. Nggih, Mbak Di, nggih. Nek biasane apa, Mak? Kanca-kanca liyane iki nek misale ana entum-entuman saweran ngono kuwi, ya tak nehi no. Eh, matur nuwun alah kok ya repot-repot ngono lho. Ning nek iki ya ora kok iki. Ya ora apa-apa. Ya. Mboten, matur nuwun nggih, Mas Den. Sama-sama. Aku ora butuh di ngonoke kuwi kok malah justru aku sing kudu ngajeni kok, Nduk. Iya. Malah seneng sik kaya kula to? Hah? Malah seneng sik kaya kula to? Ayo sipate ini nek bentuke ya golek liyane. Kaya ngene kok. Aja tanggo ati kok engko nesu kok aku. Ngene iki gur guyon. Iya, arep ya tenanan. Iya. Guyon tenanan iki kepiye? Ayo ki mau sing ngersake sesideman mau. Iya. Mas Galuh ben jumeneng. Iya. Ben dipinangkani karo Mbak Yuku saka Panggang. Oh iya, Mak. Iki daerah Panggang ki nek miturut info sing beredar ki wiwit wingi bengi wis lekas trawehan, Nduk. Wo. Amin 5 poso. Heeh, bodone ya amin 5. Oh, ngono. Nenek Mbak Yanti ki ora. Saiki mau aman urung poso ning bodone melu sesuk sing amin 5 kuwi. Iya. Ya kan desa mawa cara negara mawa tata kok ya, Nduk. Iya, Mak. Heeh. Ayo Mas Galuh seperti anu wae. Serampat wae aku tak neti le mbekso. Oh iya. Nah, kudu komplit iki bakso apa mbekso? Iya. Ayo, ayo Mas Roni. Yeah.
Senen ono antem ono kowe. Kowe kowe iki arep ngopo? Malah sing bongo kono. Kudune sing joget malah sing ngendang. Ha ya sing joget iki kepenak, sing ngendang diuyak kempule kok modar. Nggih. Galung Mas Yusuf. Sing dalu Mas Galo iki. Iki nang desane dhewe ning padha karo ning apa mangkane jenengan dhewe. Waduh, ampun ngoten iki enten sesepuh kula. Kamu ini mas ya? Buat-buatnya gue liat sego samplokan kok adipaten ini konco-konco yang jaipong meri mas Ale tapi ya? Karena itu bojoku rasa itu so lagi rak tahun jengga sampean tau kayak kayak lagi tau iling orang adik mulai sekolah Semarang Semarang oh kalau telung dino langsung nginep ke rumah sakit sajanya gue nganggup bongsalus barang gue ya gue pelaku nih lagi soalnya kan sing jaipong niku cat katon cat ora cat bawa katanya kalau niku cat bawa cat katon cat ora WA warna abadi kok bawa lagi niku rajane para gandarma wah biasanya gondone bacin arus to. Wah niku badeg Mas Malen. Badeg bateng wis jan. Nyadong dawuh niki wau. Nggih, iki mau ana sing ngrusakke anu Mas Galo. Nggih. Susi Deman. Heeh. Saking para kadang langen budaya menawa budaya. Menyediakan tonil ketoprak. Oh nggih. Kostum komplit, sound system komplit. Oh. Matur nuwun wau sing lenggah ning ndi ya tak goleki ya. Oke, oh Mas Bin, makasih banyak. Sehat-sehat selalu lari. Oke. Okay. Anu info kontaknya kemana? Ini? Siap Mas G. Kalau orang aku takon kontak malah oh, kontak. Siap. Di bawah niki. Di bawah niki. Nomere. Okay, nomere di bawah niki. Benjing caket dawi gulo. Buatan gulo ketok Mas tenang mawon. Lewat gulo buatan gulo ketok. Aiyah. Benjing so kapan-kapan Mas bar. Napa bar siam toh, makanya rencang-rencang AL niku ketoprakan, wah jos. Oh iya, alatnya nyilih langan budaya. Wah, langan budaya siap. Aku pengen loh, wayangan wayang wong. Nggih. Sing main iki yoga-yoga iki wayang. Lah nggih, amin. Sip. Rangono kuwi. Sing. Terus seri nganggo yagane galuh ngene iki. Seri kae. Jo ngono to, Lek. Kowe aja ngono lho, Pol. Kowe iki bersyukur ngono-ngono. Misak kowe wingi dijak karo Mas Galo. Waduh. Matur sembah nyuwun. Ingkang kinurmatan. Ming sak kowe kuwi cilik banget lho. Aja nesu lho ngono kuwi ming guyon lho. Mboten dinesu niku. Heeh, iya. Wes los. Aja ngono nang jero gedung, Le. Sesuk nek aku mayang nang kuburan wae tak jak. Eh, yo. Sajake kok nesu. Sesih Deman, Mas. Niki kula mungsuhipun sinten? Mbak Yanti kono. Waduh. Lah ngopo? Kalusen, Mas. Lah piye? Wah, mau kuwi sing tak jegal iki istriku mau malah wis lamunan. Sopo? Iki. Sing nganggo stocking iki ora tau dicopot. Istriku. Sengitmu kepati-pati kok ngono istriku. Mboten maksud kula ki nek stocking iki dikumbah to Mas dina pisan. Lah niki nganti 3 taun e. Kayak njaluk karo Butarni lho. Jenen sampean kalau butar nih wah langsung lo mah langsung mlebu gede lo nggih kalau Mbak Yu lo karo Mbak Yanti wong masalah dek nang Semarang wis jual jawel kok waduh ampun ngoten niku lha piye enteng marotua sepuh kula enteng marotua aku aja ngomong-ngomongke Mas wah sesuk poso ra sida dolan ah marotua apa marotua kan marotuwe omong karo sampean. Pripun? Mbok bojone iki meteng wis tuwa. Kuwi aja dijak wayangan terus, mbok mangkat dhewe. Lah mu wangsulan piye kae ora? Apa kowe gelem kowe ngeterke aku? Ora ya Mas. Aja ngono, aku dipecat dadi mantu. Iki mau wis dipecat dadi panjak barang iki mau kanca-kanca langan. Ora iki ya mung geguyonku tok. Siap Mas. Nggih, bener-bener. Ayo Mbak Yu, wah tak dongkrak lho engko. Kejem tenan iki tadi. Niki rada galak arep poso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek iki aku ora maido nek iki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye jare aku kalusen apa wis tau ngerti po? Wis kok. Meruntus ora kalusen. Wong jerawatan ngene kok kalusen no. Maksud iki piyayine. Oh nek tak jak guling-guling kan ya ora mungkin to. Iya. Eh,
lajeng niki. Sesideman, Mas. Sesideman. Wah, jumbo kalian suasananipun ingkang gerah parahan. Sesideman. Senengane Mas Galuh. Lah iya. Kula ora tau sesideman, Mbak. Kirane lagi anu jajan ngono wae. Kae tandane wong wis mari mumete ya. Oh, nggih. Ngono nek cumleng wae ora enak suarane blas. Nggih. Dibawani lajeng. Bawani, bawani. Oh, bawani. Ayo, Mas Ayu. Apa iki? Oh, wiwitane apa monggo sing saiki. Wiwitane. Mas Galo. Dalem. Dalu niki Pak Dukuh ngregis nderek nyengguyu. Oh, nggih. Piyane rawuh? Saron papat. Saron papat tunggal kali. Oh, nika, nggih. Pak Duko, ini kadang-kadang lo Pak Ibu, terima kasih banyak Pak Budi. Handerek sang pake. Mbak, kowe partnere jak omongan. Kudune sing nembang kowe. Kula nek raja omongan ya meneng lho, Mas. Lah nggih to. Nek cari musuhe piye ngono. Yo yo yo, rono yo. Iki cupet ya, tak cak gulung-gulung cupet. Aku beda karo Mbak Niken, tidak bisa mengawali aku. Oh, kudu nganggo pemanasan olahraga sih. Yo. Oh, Pak Ibu. Pak Duko badhe ngawali. Nggih, diawali. Ampun dijawake, diawali niku ampun dijawake. Tarwiyah. Tarwiyah. Go. Capek. Bekas waduh kang olah budaya ah wis jumbo karo panjenengan ingsun waduh kaya ya kempol wis maido maido kempol maido ora apa-apa aku kalah perbawa karo ngono iya kayak ngece kae. Kayak ngece kae. Tenan kayak ngece. Aku sok kapan yo Pak Kimbul ki mayang genti ngono lho. Heeh. Wis kok rekamane ning YouTube oh, Festival okay. Dalang Anak dan Remaja. Nggih. Okay. 2018. Woi, tak setel engko tak goleki. Sri Mamayu. Oh dah dulu mana ki angel cengkok. Sri Mamayu. Tutu panda tutu. Ya ya ya. Dan apa dijak jaipong semengiran di konco ya? Tenang aku aman melu pusat pun. Iya. Soan menyang kutha gedhe. Ndar bandara terus ka. Beliru tenan to. Ayo pol gek ngece apa iki tak naik kesempatan lho. Ora nang panjang kula arek kula minir ning minire ora dadi. Oh iya wis. Dadi malah geblak ra sido miring. Ya ya ya. Gentenan. Hooh, gentenan no. Selendang kuning. Kang saking muke. Suara kurang premono. Ponten dawuh. Anu, apa? Kira ngomongke gugah-gugah sahur to Kimpul. Aku tahu kewirangan karo Kimpul. Lah pripun? Kimpul kok gugah-gugah sahur karo aku, Ndra. Aku pas nginep neng masjid cerake kono. Nggih. Ha kok Kimpul ki sahur, sahur, sahur. Sak menika jam 3 langkung gangsal 15 menit. Imsak ipun sak mangke. Ditutuki karo warga. Iya. Bener iki. Untung ra diobong ngono. Ngerti wis imsak. Wong senengane njlomprongke. Ayo, tekan ngendi ya, Ro? Kang saking bukit. Suara kurang permono. Ning wasesan. Ning was.
Alah, sepiro dadi ne. Koro-koro kimpul, sepiro Mas. Melihatku wah tekan dindi. Aku iki grogi lho, jejeran karo Pak Dalang. Aja ngono to. Ning wae. Ning wae sesa. Ngrong. Terus ngrong marang bendara. Mbak Yanti grogi karo Mas Galo. Heeh. Wedi nek dituku. Ora ngono Mas. Aku baik-baik. Dituku piye? Tanggapan ngono to? Heeh, nek dijawab ya. Dinyang. Heeh. Oke. Ora tak nyang. Aku ora seneng nawar-nawar kok. Orang. Langsung ya ngono. Tia soles yo pince ngincang ake alis piye ngene orang ada kue kerijip nek ke piye tau nek ngincang alis ngene ke siji tapi siji yo bareng yo penanek bareng siji angel yo aku sik pak wasik bareng no bareng terus tresno sasih jaman. Makasih kakak. Urung kok terus wis seneng wis banter iki. Oh, luwe becek. Luwe becek. Oh,
dan batin mohon maaf lahir dan batin rumbodo terima kasih banyak matur sembah nuwun banyak nggih Mas Galo kali Mbak Yanti iya Mas iki mau sing pamundutan saka kanca-kanca kru makam ya ngresake ninggal kantor senanduk ya Mas dipinangkani diratani kabeh sisan bae sindene ben ngadeg kabeh oh ya ning boko siji ayo boko siji wae nek pokean mundak mutah-mutah iya ana Mbak Yoga ben perkenalan iki iya ayo Mbak Yoga jumeneng Mbak Yoga sepati kanca-kanca selamat malam Mbak Yoga. Jeh, lu jeng dalu. Nggih, jenengan gawane sinten? Sapa ya aku mau melu sapa? Kae sing demung kae to kaya. Oh iya, sing demung Pak Dalang. Bener. Ki atur kula nuwun sik. Ngersane para warga salam-salam dulu. Melu jeng dalu Pak Bu. Kok mboten semangat nggih? Sugeng dalu. Nah, iya kowe jange entek urung dijok kok ya. Nggen sinden ya wis entek. Hah? Lah kae lho dicepake gelas semono mbane kok. Gelas kosongan. Lah ya kae nek termos kok gawe apa gawe teh apa kopi. C. Napa niki, Pak? Ninggal katresnan Mbak Yoga. Oh, nggih. Heeh. Garwane rak pun mboten udut ta, punan. Sampun mboten ketoke. Neng nek ndelik-ndelik mboh lho. Santai mawon. Aman-aman garwane aman. Ya iya. Jare niki ora wedi, mung sayang jare, mergo sayang. Oh iya. Kesehatan kaitane kesehatan. Heeh. Aja marahi lho, engko geger tenan aku. Geger tenan awas. Pipise lancar Mbak Yoga. Rapati ya, rapati. Oh, rapati ya? Sih. Oh, lah wis. Arep iklan mesti. Iya. Ini gal katresnan Mbak Yoga. Monggo, Mas, jebol. Thank you.
ya maha siki mbok siji diaturke tembange ya nduk ya maha iki ana pamundutan apa request saka kanca-kanca sing dono barene ngomahku kono ya iki rak do gelar kloso napa masang TV oh ya haa iya diaturke nggo kanca-kanca ana lagune apa iki mau leweling ming sing ngomah mau kok nduk ya sik tak eling-elinge oh ya iki mau ngerusake stasiun tugu oh ya sapa sing minangkani ana Mbak Tia oh ya saka Watu Sigar Ngawen Gunung Kidul ben diaturi iki penjerane kulino nduk nek ning daerah lor gunung men kulino oh ya Mangga Bu Tia di sepoti Mas kanca-kanca ya Dalu Mbak Dik. Wilu cendalu. Heeh, iki nek bener. Dalang. Nek karo aku Mbak Dik kok ya. Oh, nyet ya wis uti kok ya. Nek sedherekipun ngaturaken Wilu cendalu Bapak Ibu. Sehat-sehat. Amin. Nembe musim napa Pak Bu? Anjing niki wonten Mas Dalang mbok kasuwun cumeneng ngoten le. Sinten? Niki asmane sinten Bapak? Mas Sulo. Nggih, Bapak Sulo monggo. Kancani kula lho, Pak. Idep-idep nggih. Monggo Mas Karim Telala, monggo. Nggih, monggo, Pak. Pak apa, Mas? Ayah, sapa mau? Iki mburiku iki sing ngemuni iki. Diajak Mas. Cumeneng. Nggih. Ayo, monggo Mas Wilo. Monggo. Apa tadi sing dawuhi aku lho, Mas. Hah? Ora wis ora iso ngadeg. Tulung niku mang anu, ucul-ucul niku. Jare iso ngadeg wis. Iya. Njeng. Kon megang mawon. Mboten kersa? Boten kerja cari ini apa? Cari pun boten sakit ngadek ada yang jamak men buat yang bani beli kita kalau ki pengen ngerasa ke suwanten nih lo eh, oh ngerak ngerawas ke suwanten nih nge oke, menikah nge dalang bung dan lo Mas Sulo menikah dalamnya yang celak juga yang beri kemeng beri kemawon nge, 1 kilo oh iya nge ngalikannya kalau suwanten dalamnya wah, wayang ya oke nek gelem gawa nek gelem gawa. Gelem gawa. Ya gelem-gelem wae menek diparengke. Lah ya kon ninggali aku gawa ning kon ninggali iki ya to. Iya. Iki aku kancani sapa ya? Karo bapakne wae apa piye? Eh. Alah wes kulina. Eh? Wes kulina. Sapa ya aku tak milih ya. Ya milih. Sapa ayo ayo iki korban selanjutnya ayo. Ayo. Ayo sapa sing durung tau maju karo aku? Eh, Butia, Butia. Piye? Bengi iki enek sing ulang tahun dhewe. Sapa? Kae, klawor kae. Eh, klawor. Sini sayangku. Kamu ulang tahun kah? Ayo. Ayo kowe kuwi malah noleh mburi. Kamu. Kamu. Ayo. Mas. Aduh, nopo cara imut iki mbiyen laire rada kusum ketiga Dianu kayak lagu ulang tahun sih oh iya ulang tahun yang keberapa Mas 7 tahun 7 tahun jen 7 tahun mau semene mbok nembiyane bayi spiro Wilujeng ambal warsa Mas Hadi yeah.
Jeng kula ralat, Mas. Aku kene. Kosok imut-imut tok brengos. Ayo. Eh yo ora apa-apa. Tenang tanya ke para pas saya. Aman dosa. Adek padha mbokku. Sing tenanan. Kaping 28. Iya, sudah punya istri. Lah kene wis gerang kowe iki. Sudah kagungan garwa tereng. Sampun. Wah. Tak kira durung lho. Lah wis nang 40. Untuk Mas apa? Mas Aji. Mas Bambang. Mas Bambang. Jenenge Aji Bambang. Untuk ulang tahunnya yang ke-20? 8. Kita lakukan lagu ulang tahun untuk dia. Ya. Ayo. Saya juga mengucapkan selamat ulang tahun buat Mas Aji, ulang tahun yang ke-82. Iya. Oh. Eh, barangan ringin. 28. Masuk barangan ringin. Semoga panjang umur. Nggih, amin. Sehat selalu. Rezekine dicukupke. Banyak rezeki yang berkah barokah. Aja njaluk sugih ning njaluk cukup. Nggih, mugi-mugi ansor laras tetap gayeng regeng. Selalu sukses berkeluarga seperti biasa. Jaya selamanya. Ayo bisa dimulai untuk lagu ulang tahunnya. Yuk semua ulang tahun tuh, Mbak. Mau potong tumpang. Oh, Mbak Yanti juga ini. Ulang tahun. Oh, wes sudah kemarin. Pun kaset. Hah? Pun kaset ulang tahunnya. Heeh. Iki arah laku potong kuenya enggak ada kuenya. Ya. Yo nyanyi. Kene bareng apa niki? Stasiun Tugu. Heeh. Ing stasiun. Duwe terus simbok. Duwe terus simbok. Karo mbok D ya. Mbok D. Simbok gede. Ah, aku ora ro padalang we ora kelegian. Sesok. Sesok ning dalem iki. Kon dawuhi piyambak nggih. Nek om meneng opo? Meneng sik opo? Ki pol cemburu, Pak. Pol. Piye pokoke tak kon balen piye pokoke piye? Karo sapa? Bojone sing dhisik. Yuli. Enak perasaan sama Yuli loh, Mas Kimpul. Yuli. Saiki anake wis umure wis SMP, wis SMP sih. Oh, SMP. Si Kimpul galau. Akhirnya tau fakta mensengangkan tentang Kimpul. Aku tahu kok juga kartunya dikit tapi Kimpul ini duda saja. Duda imut. Hah? Kok jeruk minum jeruk? Kok bisa Pol? Ayo selak selak Mbah Klower cuma kelungan nyanyi iya. Kayak ngapa tanpa simbok loh wani apa kowe ayo kene ayo Mas Kimpul ayo Mas Kimpul malah jangan ngalamon yo we'll be right back.
ayo Mas Haji. Joget aku grogi deh kita kamunya dipaksa blundung aku nak joget lah ora iso ya alah padune ini bisanya joget kalau di rumah saja leres oh, leres walah joget model apa joget model trenggiling kicik kepiye ayo stasiun Muka-muka liram elenganku kapan bertemu? Stasiun Tugu terima kasih atas doanya teman-teman semua. Oh, iya. Doa terbaik buat Mas Haji. Amin. Kamu. Semoga tidak terjerumus ke dalam dunia judi online lagi. Waduh, ya, Mas. Sampun pensiun. Kamu pernah terjerumus ya? Amung Mas Indra sing ngajari, Mas. Oh, alah, golek bola. Panggri nak nih uno seket gini terus. Nah, makanya nek wis JP 500 iki kayak uwe. Sampai
sampun. Simbok sampun ya. Simbok sampun. Nggih, Mbak. Simbok. Iya. Ki mawon iki, iki pamundutan layang mlebu nenduk. Apa? Nyuwun lintang asmara saking Pak Nur Giyarto Pandagiyo Banjarnegara matur nuwun. Ya. Iki tak tembangne wae karo Mbak Niken. Oh ya. Ya, ayo. Mbak Niken ngadeg, Mbak Niken. Ngadeg kula. Hmm? Deprok mengkurep. Jenengan mboten ngadeg. Wis ket mau nek aku. Ora ketok. Apa kon duduk-dudukke? Ya. Nggih, spesial kagem sinten menika? Pamundutan saking Pandagiyo. Teman-teman Pandagiyo. Teman-teman Pandagiyo. Nggih. Ha iki kok dimedlekke Lintang Asmara dimedlekke neng anu Lewung. Ya ta? Bar kuwi neng apa jenenge Memanekku kanggo Mr. Lucky. Iya, terima kasih kemarin. Iya, bingkisannya. Oh, maringi bingkisan kagem teman-teman Ansor Laras. Ono sarung, kemeja. Nggih, wonten sarung, wonten Al-Qur'an, mukena. Semoga bermanfaat. Mas Pinto aja didol lho, Mas Pinto. Kok ijolke omben. Sapa sarep nambahi? Di sregep ileng ibadah, dilereni sing goleki pengguna sekitar. Aku tahu loh gue anu delala sing jedul jenengmu Mbak. Niken Asia lu. Lah kok sakit suwe. Oh. Profile iki ngadeg nang ngarep mobil abang kae. Aku ngono ku ya kurang ngecek mbok menawa ana sing sinden-sinden kuwi. Aku ki yo gur ngecek kanca-kanca ki sapa sing nganggo. Ah, sing ngono wae. Monggo, Mbak. Nik apa Mas? Ayo Mas, dilekasi Mas. Lintang Asmara.
Gimut nembang iki. Kimpul ngece aku. Eh? Ngliwongke sapa? Ngliwongke sapa? Kimpul lho ngece. Kepiye? Aku cancah ngecenan kok kuwi mbok ben. Pak Waris ngopo? Kimpul kok. Kimpul. Kok bereaksi?
gemes karo kimpul. Dok, ki kleru mau Pak Kariso ki donge ora. Ora ngono ning. Kok kaya wedhus. Ayo Sabdo Pandita Ratu. Sabdo Pandita Ratu. Itu Pak, ada yang dalam Pak. Oh nggih. Ngersake lagune apa Pak? Oh ya. Dibaca niki. Nggih. Dibaca. Dibaca nggih. Nggih. Apa iki? Kok nek ora ana wektune nek gara-gara. Ya. Reni ratune glowing. Oh nggih. Sekabupaten Klaten, tim bola voli WKKS Klaten ngersake lagu Kutut Manggung. Oh nggih, nek gara-gara iki cocoke. Ya. Nggih, mengke pun pinangani ditenggo nggih, Pak. Nggih. Pungkasane ta trimo lakonku. Disambung mengko meneh ya nduk ya mak. Iki ayo neruske lakon sik nek kok kan gojek ndak ora prayoga ya. Kirim Fatihah sik kanggo para pepundhen dalang ya mak ya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Sinau Nugroho wae laruhi para pepundhen dalang sak nuswantara Al-Fatihah. Ya ayo tak dherekake. Heeh. Kae perjurit Kurawa, perjurit Ngesti padha dampyak-dampyak kae nduk ayo ditutke. Ya. Enjing bidaku muru. Sangkeng Astina Nagri. Angkong ingkang Palakasa Prabu Sananira.
Dr. Suryo Wataliro Sangking Solo Nidhi Harso Madangi Cakat Tumungo Mungo Paneng Sapu Cain Uke Marpabang Sumirat Keneng Soroteng Suryo Megolan Gunung Gunung